Niku kula ana wong alim, critane bondo kenem 20 taun. Ya, kula nate cerita, ki bali ning bae menajak laleng. Begitu ana setan penghuni wit gede, ya. Lah kowe lingkungan lewit ditanggono, masyarakate anggar jiwa kliwon, bawa menyan galo, bong. Kulo edan niki pangke kasno nanti selamat tamune akeh. Wes banyune diwadahi. Lah kesi ulama sing ahli wirid ahli ibadah delunga susah. Payah kan kaya piye. Wong kene ngaji galtina tapi sing kaya saking sewote wong edene nang gelem payune ditebang. Kiai bisa ngusir setan. Tebang bersih, busana tebang sangat buahlah kau di semat bilang, oh yang gue cerita deh, bersihlah kakak ini. Setan itu tangisan, oh kayaknya gue sangat betah, ya batire pirang-pirang kan turang, sama kecil teman kiai jadi si setan. Loa tebang, pirin terus. Primer lagi setan sih betah nampol ngomong. Ning ketuane bos aku mbok ngono-ngono kaya memang anak gue yo wis sampe numun primen sih turak nang sapa nang kiyene kiyene rane sapa oh ya wis kok primen sih yo ora sanggup lawan nugasna setan liar kaya mana dojoke si fulan pinter gawane dinar. Ya wong kebo ngarep di tubung Jawa. Jadi duitnya kan dinar ya. Begitu ngawa pantong lagi sujud. Bila itu macam-macam ngomong. Jombor assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten kok kula fulan. Jebule raine mangkle gurune. Setan bisa kaya kowe. Gurune siapa? Gurune kaya ini. Ngatur wujude kaya guru esek jenengan ya ibunya kenyong tolong panmen kabar ya permen wis saiki ngono bae ki ana duit tapi syaratnya mesti jepri pun sek kae ya wit-witan sing kon tebang ya ora wis urusane dewek-dewek kon aja ngurusi ya niku sek. Kaya mesti musang pon damawan ya. Wong omong harapan arep kan awan ora lur duwe. Nggih saya ya. Tiga. Ringkas barang wis. Wis gonyong bene maning. Ya we. Barang wis angkat ale. Lah we ana wong wis pengen sumong ora mari-mari. Lah we ana wong nyuruh setan ngomong wis mana-mana. Dikirim. Jaluk maning. Begitu ringkas yang cerita kewok gubrutu jebule mencingis mites yang ditebang dukul metu banyu naik kecil barang kayak gue ya ini ngomong dan ini dukul ya wis tak wiri selesai sing akhirnya pandi tebang lah gue setan yang ngomong sisi saya kip apik-apikan. Wong kono iki kan wis nampani duit bisa nikmat itu kok. Urusan apa duit apa aja nih. Yen kono ora ngandel wis ditampani duit to lek kon maksa bae ke wong jaluk ini itu di romong itu wong terus ke kon murah sing manggon nang kene anak gue nyong kon hati-hati. Jare sapa kon setan wong nyong wirid dhewe kok. Begitu lagi bengi pantau kamu orang setan eh, kok demen gua kelengar-kelengar wis oh iya kon primen saiki kelengar-kelengar siji benang dikon ayo barang wis ora wis tak botolanan ya menak apa melek-melek emutan no dari yo primen sih iya nyok wingi kalah dinaketane orang-orang kon dhewe apa ora dhewe apa masalah kon wingi tak ikhlas ya ora ikhlas.
Tanah ini si jito ngantuk apa melek mul. Oh iya. Oh wes. Kue mung si jito. Kalah itu tuh nengak wiride, kalah itu kerana tin. Lah yang kerana duit, yang kerana tangga sih sampai ni men. Yang apa nyawa yang orang enak kit nang bangi mami barang pilihan anak saya ya terus barang mami seru barang mampu melon kaya kok setannya mbak ya mau wis terus mau beli pulang ini mami karena mampu butuh pada primer sih niko ilmu yang terlepas sih dibahas sama non sini kebek katon mau nang beli kerasa. Oh, dadi setan weruh sing nganti mone ki ora ikhlas sapa kiyaine? Setan. Sing nuduhna setan. Mau nang beli ngerti, ke intine yang kedua hikmah kuwe. Dadi kiai ngartine ora ikhlas setan. Ya. Ilmune bisa jamin beli. Ora bisa jamin, malah sing marah yo ikhlas ora ne setan. Wah, anggar ku tak pikir masa ni waktu goblok depan, kau mateling setan sebut. Nih kita pikir-pikir setan sangat hebat deh. Anggar cerita ilmu kau ngari apa bener setan? Banding umur ya dingin setan, iblis. Banding derajat ya setan no menung sabanu Nabi Adam sebuah lemah. Setan singgen, wis lama-lama. Jadi ngerti apa? Ini ku pantas setan. Lana wong mau ngerti apa yang setan. Ya mau ngerti apa iblis pantas. Niku tapi tetap diwatesi. Kalau ngomong kayaknya ke menungsan, tapi kecuali si cici orang kena dilawan. Yang mereka nyongkol butuh dilawan. Diancam yang ngomong. Oke, oke, oke. Dibatan karo Allah juga waktu ditamoni. Nang kitab Duratun Nasihin temas ala fadilai wong puasa. Kenapa wong berpuasa? Sebab setan. Setan juga tahu puasa dan imagine. Ya puasa setan. Dikum nang neraka 200 tahun. Bene yo wis pangerane kula panjenengan bene tobat. Mulane setan kalahin puasa. Mulane akeh wong kang nggon puasa suka. Sebab jurone sine setan. Wingi kowe niku dadi niku gambarane wong kadang-kadang ilmune anabe memprediksi ora ikhlas angel, tapi yang setan ngerti. Kita potongane ora ikhlas ngerti. Sampe kepengin ngerti ikhlas beli sih. Nglakoni sing ora karuan kok ngerti. Niki ana riwayat paling lucu. Tuh, ngerti ini nih setan. Dia bikin wong anak kiai ngerti orang kelas setan. Anak maning riwayat. Sampai digeguyu nih setan. Oh jebule kok kalah. Ilmu nih kaya kok burung ngerti kaya nikulah sing pun sebab nang Quran dipun aturaken sebab setan samono licike tipuane halus sehingga ketika orang abad dalam tanpa bimbingan sejen karo rasul si bimbing apa tapi seperti manusia itu yang bimbing mursyid rasul, rasul langkah mursyid niku urute koyo niku lamilo digawe koyo niku setan wis macam ngerti tapi wis ngomong-ngomong ngerti apa ngono ya wis pinter ngono bewe ora apa-apa